Wah, monggo-monggo Kanjeng Ratu. Padha gawe lanang suka tak Nggih, mboten napa-napa. Dene suka kudu eling lan was padha. Iki piye nggonmu padha kae kewajiban apa wis padha. Sampun rampung sedaya Ndara mboten wonten ingkang lirwa. Yen kaya ngono rasul dirah. Nggih. Ya sudah kalian kabeh para pantai ya terus iki asane Nggih, ketepun jenengan matos yen kapan kaya-kaya sakmenika sampun saya ginipun ngaji lho Ndara. Nggih. aku kepengin mangerteni piye nggonmu padha kae. Kula kok isin Ndara. Mungkin pamitan juwite wonten sing lentu. Ora dadi ngopo apa kleru aku nek ya bisa tak. Saestu Ndara. Ngaji lho. Ngaji ya ngaji. Kudunge tinggo. Lho. Apa iki? Ana brang-brang iki apa? Lho, ora ana ngaji kok ya diganggu sapa meneh iki. Lho. Sansaya medeni kok nggawa kaya ngono kuwi lho. Kakean ngomong kowe. Lho, ngetoprak kok ngomong itu dibayar dari malah dipengen ngomong. Mau BS aku kudu ngomong kok bisa. Lah nang duwe somong piye carane? Iya, mbok. Sik, aku iki mah karo ngaji malah kok ganggu wong loro ra duwe rai iki sapa jane? Iki lho rai nang duwe rai somarani ra duwe rai. Lho kuwi nyatane mrikat-mrikat to. Apa irune nang? Lah timbang kowe ora duwe iro. Ra duwe ro lha iki apa ana dolongan. Darah iki sinten jenengan Mas? Aku bakal takon marang kowe. Di sing arane Ratu Semenanjung. Ratu Semenanjung. Boten wonten nggih niki Ratu Semenanjung. Apamu sing ilang? Kok apaku sing ilang? Jare ana maling. Lha ki maling boten gadah rai. Lho, maling ora nganti rai Nggih, iki to. ngene Ndara. Ratunggal setan rajim. Boten. Sing dicolong apa? Nggih, keparang matur. Ratu Semenanjung pun beradab pawangan. Kanjeng Ratu. Ora Semenanjung, Mas Ciloko iki. Amun kok kadenganan ngomong ning Demak Ciloko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kambok Ratu Kanyaman. Kyai Penangsa. Dereng kemawon ngancikaken sikil kula wonten ing Taman Sari. Kula kabilang saking Jawi. Para sepatet sami pating jelih wonten kedadosan menapa wonten ing Panti Jepara. Ngertenono Yai. Wektu dina iki Ratu Semenanjung ana saka Panti Jepara. Ora turun anes. Tambah sadiri. Kyai Penangsang. Kula nyuwun pirsa dumateng panjenengan. Iya. Nanging boten entuk goroh lho iki. Mergo aku sunat. Merga panjenengan Sunan wonten tetembungan Sunabi makna. Piting budi Kowe kawruh. Sunan yen goroh dosa. Dosa. Besok nek mati mlebu neraka. ila. Saderengipun kula mlebet wonten ing Jepara. Wonten tamu menapa boten saking Demak. Ora ana Yai. Wonten menapa boten? Ora ana. Ayo Ana Yai, ana. menawi wonten tamu saking Demak. Sinten paling? Sinten? Kamune Dani. Dani wong Demak. Yes wong ana ing Panti Jepara. Yen kuwi aku tepuk. Sing awake lemuk gedhi. Nggih lah bener kuwi Yai. Kuwi lah wong Demak yes wong ana ing Panti Jepara. Saiki nyanti ing Panti Jepara. Panti Jepara. Bener wis tobat. Alhamdulillah. Dani napa Dani? Dani.
Dani napa Dani? Dani ayi. Dani Ilham. Ilham. Ilham kalau Dani ini CS. Podo-podo wong Demak. Dadi tamune Dani karo Ilham. Saestu. Bener. Dani karo Ilham. Bener ya. Saestu. Bener. Dani karo Ilham. Nyai, Nyai menangsa, mati Nyai. Kang Mas. Lho kula aturi goroh ke mau kok mboten purun. Kanjeng Ratu, aku kuwi Sunan Ponggoro ngapusi kuwi dosa. Nek goroh kagem kabecikan menika mboten dosa. Ora ana kok goro kanggo kepecikan kuwi ora ana. Goro ya goro, dosa ya dosa kok. Ket mawon penyan mangsuli. Sunan kok Penyan menika ngapusi. mangertosi piyambak. Pilih antarane penangsalan karebet menika selawase dereng nate purun akur. Lah kene Yen wonten kahanan menika penyan klaturi goroh mboten purun, cobi penyan pirsani. Kyai penangsa bujung kalian karebet. Yen ngatus betak sira wonten satengahipun mono kados pundi? yo bene to karebet lanang penangsang yo lanang, gelut wis lumrah. Dene perkawis menika ingkang jalari panjenengan monggo penyan pisan. Piye? Pisah. Aku kon misah wong gelut, Nggih. aku kon misah wong jotosan. Nggih. Nek kejotos piye? Tak merempul kabeh aku. Penjan wedi kejotos. Ya wedi ya. Lah janipun menjani lanang napa banci? Lu dadak teko ndek bengi njaluk ping pindho ngono kok. Dadak teko lanang apa banci. Yen menuju penyanawar kalih kula nggih lanang. Lah iya ngerti. Ayo ngadepi perkawis kados ngoten menjan kados banci. Sopo ae kuwi wedi nek wong jotosan minggir tak omongi. Kurang misan apa mboten? Ora butuh. Oh, mboten Wedi purun. ya dipaksa. Nggih, mboten ana. Aduh. Oh. Rene penjan mboten purun pisan. Monggo kula aturi lungguh ingkang sekeja. Kagem nyampe kula, ukuran linahadan papat wonten ing kapukuran. Rene penjan mboten purun pisan kula ingkang pisan. Lho wong lanang kok jibokak. Kanjeng Ratu. Sak sabar-sabar wong lanang kuwi ana watese. Lho wong lanang dipadake bokong. Sira apa? Kanjeng Ratu klondek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Menawi kula nitih anggen panjenengan lumampah sumengko pengawak bojo. Kados wonten perkawis ingkang kedah panjenengan rampungaken. Pancen ora kleru. Karebet paring dawuh. Lagi wayaku. Saka ing panti Ceporong Inujuk. Tuwi kawilujenganipun Ratu Simenanjung Langit. Imane waktu dina iki Ratu Simenanjung Anes. Kang Mas penangsa, Karebet. redening wedal menika Ratu Semenanjung Anes. Iya. Panjenengan lan kula pinangka wedhah wonten ing Demak Bintoro. Monggo sareng-sareng upadi sinten sejatosipun tiyang ing bradat dumateng Ratu Semenanjung. Pandom sing nyolong Ratu Semenanjung ora sah digoleki. Kenging menapa kados Mergo palinge kowe Karebet. wonten dalem sewu saderengipun. Iya. Kanthi dasar menapa ngantos panjenengan ndakwa dumateng kula Kang Mas. Apa sebab nganti aku ndak marang kowe Karebet? Mergo Ratu Semenanjung ngasta Partisara. Mbok menawa kowe kepengin dadi sultan ing Demak Bintoro, Bet. Manusa ora ngerti bebudan iki kowe. Kowe ning Demak kuwi dadi mantu paman sultan. Gitu. Ewa semono isih jagah-jagah angah-angah kepengin dadi sultan. Sak gluguting kolang kaling rambut pinoro sewu. Boten
wonten seratan manah kula kepengin jumeneng sultan wonten ing Demak Bintoro Kang Mas. Gedung jero kae kena dijajaki. Gunung sing dhuwur kena dirambati. Ning atine manungsa sapa sing ngerti? Kalamun kowe kok kepengin dadi ratu, ki mbok mawas kulo maksane. Kudune aku penangsal. Sapa penangsal? Putraning Rama Suryawiyata. Sapa Rama Suryawiyata? Putrane Eyang Babah Patah Simulegan. Panata pranata agama Kaulik Patuwa dan sepisan. Dadi penangsal. Canggah ratu, buyut ratu. Beda karo kowe, bet. Menawi kula Kang Mas penangsal. Sapa kare bet? Anak Ki Kebo Kenanga. Sapa Kebo Kenanga? Wong desa kesa-kesa Pandegaleng. Pegaweane nyengelang keranjang, ngetutke butute lugu. Kok kepengin dadi ratu? Ratune Coro. Menawi kados ngaten panjenengan dereng ngertos sinten sejatosipun Karebet. Monggo sarengan dumateng kula mbuka lembaranipun sejarah ingkang sampun kawuri. Nalika Praja Majapahit tasih kencar-kencar pindho gayuh kencana rukmi dipun asta Sang Prabu Brawijaya gadah turun kalih Ismayawati lan Ismaya Sekar. Ismaya Sekar kadhawuhaken dening Jaka Sengara kapara mapan wonten ing bumi Pengging katelah Pengging Sepuh Handayaningrat. Pengging Sepuh Handayaningrat gadah turun kalih cacahipun Kanigara lan Kebo Kenanga. Redening Karebet anakipun Ki Kebo Kenanga. Boten ketangsak propiranipun kula tasih kalebetan darah biru saking Praja Majapahit Kang Mas. Karebet. Majapahit wis rata dadi lemah. Saiki putri pemerintahan ana ing Demak. Mula kanthi kuwi ngaku. Guru waleh menapa malih. Kula sampun palaka dumateng Papan kenyang ndi? Ora terus lanjut. kula mboten mangan. Ngaku apa ora? Ngaku apa? Dipun pambung amun dipun lajengaken menawi panjenengan nyempalane dumateng Isih pukul ora. Waduh. kula jejeripun menungsa lumrah selaginipun cacing mawon dipidak mogel tasih jangkep pancandriya kula badhe sabila dumateng diri pribadi. Yo kuwi tenggumu sing pungkasan sing tak enteni kare. Sabar, Kanjeng Ratu. Sabar, Inna Moha Maha Sobirin. Ora birin-birinan Mateni wong. Kanjeng Ratu, sing kenceng Kanjeng Ratu. Sabar. Inna Moha Maha Sobirin lagi. Sing kenceng Kanjeng Ratu. Sabar ya. Tolong. Kanjeng Ratu, gone Karebet cekel lebokno. Kang Mas, Kanjeng Ratu, sampun kula lebokke. wis Bu. Malah kanthi nyuwara. Suarane piye? Bles. Mateni wong. Gone penangsang gak muni blas, gak nyuwara. Sabar. Innallaha ma'asobirin. wong lanang kaya kletong sambali. Sik toh. Lu wong lanang ibu padha nang letong. Ayo, Kiai Penas. misal pilih. Ana sing cedhak kok sing adoh. Oh, bener iki. Dadi ngamukmu iki kowe rumangsa. Lho, aku kan pernah tuwa padha-padha misah kok Bang Cinde, Bang Ciladan.
ana sing cerak Yai Penangsang kok milih Yai Karebet. Ya wis Yai. Ning kene aku bakal tumindak adil. Rene iki mau Yai Karebet wis tak pisah, wis tak rangkul. Saiki ganti sliramu kene. Betul. Ayo to. Betul. Dirangkul Mbak Yumu. Lan Ben adil. Penangsang dudu karebet. Penangsang dirangkul wedok yen ora mukrime najis mukul adoh. Bener. Najis mukul adoh sampean Ratu. Dirangkul wong lanang ora mukrine najis mukul adoh sampean. Nah iki cocok iki. Setuju aku. Najis wong wedok najis. Kang Mas. Kenapa? Bener nek sampean ngene. Nomor 1. Pancen aku nomor 1. Ora kok nomor 1 ora. Lah nomor 1. Rada ora jangkep. Sebab napa? Sebabnya apa? Lho pejan kok duding kalih kula. Ngarani najis. Lho pejane ki eling napa mboten? Bapak apa? Lho sinten Yai Karebet? Kadang. Antarane kula lan Karebet menika tasih kalebet kadang. Sedulur. Tasih kalebet sedulur. Bener. Oh, waduh, rangkulan, gandengan niku mboten najis. Bener dulur kok Yai Penangsang ya ora najis. Bener kok dulur kok. Getok. Wong lanang kok getok ya sampean. Malah ngene. Kudune sampean iki nesu. Aku mau nesu. Bojoku kaya nyamat ngerangkul karebet mbok nesu. Kudune nesu. Lah nek aku nesu terus dipegat Mbak Yumu, sing ngeloni aku sapa? Arep mbok ngeloni, Dadi weh dulur terus dirangkul bebas ngoten. yo bebas ah. Hidup-hidup Ngamal. apik. Dadi hidup-hidup ngamal. Bener. Bojomu mbok sore nek ketoprak rampung, jak begeger ning mamer ngono. Ormas aku kok. Amalane ngono, mangkel ae. Yai Penangsang. Jane ki ana apa? Sliramu bujung kalawan Karebet. Kaporo bentak sira ono sak tengah alas. Lupute Karebet kuwi apa? Lupute digendong di bopok jalanan. Penangsang nyidra Ratu Semenanjung. Kowe dak kok ilange Ratu Semenanjung. Karebet. Karebet. Sampe do sawetara tak takonane. Yai Karebet. Kanggo Ratu Kalinyamat. Kok bener? Sliramu sama kidranane Ratu Semenanjung. Sumpah demi Allah kula mboten tumindak nesta ingkang kados kabeh. Yo. Iso tamat. Sabar kene. Taidone geten lho. Sabar. Limun. Taidone geten lho. Limun. Ora sabar. Ora. Sabar ya, Lang sabar. Wong lanang koyo banci ya sampean. Yai Penangsang. Kowe krungu dhewe. Yen to Yai Karebet bloko wani sumpah ora nidra ngenani Ratu Semenanjung sing anes. Jeneng wong dakwa tanpa bukti iki kleru nganggo banget Yai. Saiki ngene wae, bebarengan kalawan aku sowan ana ing kadilanmu nyuwun pengadilan bab ilange Ratu Semenanjung. Ayo Yai Karebet. Monggo kula dhewe Sing hati-hati Kanjeng Ratu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dadah. Sing kenceng Kanjeng Ratu, sing kenceng. Masya Allah. Gini meneh to Yai. Lho bojo dirangkul wong liya kok dadah. Motor meneh to. Wong lanang kakek ana. Lah sing bojone wae meneng ae ora bojone kok petentang-petenteng. Terus meneh ngene lho. Mbak Yumu kuwi tak ibarate pager laras. Sedina dileboni kucing mlebu metu ping 10 keterak angin sembibit balik neh. Dadi berarti lagi karuan. Ora padha wong nyilah sepeda nek ngono ya. Ya bener kuwi. Sak suwe-suwene sing nyilah dak suwe sing duwe wis rasa geger ayo. Butuh Mbak Yumu digandeng Karebet kuwi tak gandeng. Ora butuh. Wes tak. Ora butuh.
rayine nanti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakang Sunan Kali. Alhamdulillah. Wah, syukurlah. Terus. Kakang Sunan Kali. Ana apa? Kok ketingale rada karipan ki kanten acara napa ndek dalu? Mambengi lagi melekan. Nonton wayang. Pripun balene? Melekan nonton wayang lho kaget. Melekan nonton wayang. Iya. Astagfirullahaladzim. Lho. Ya Allah Gusti, ya Allah Gusti. Lah kok kowe kaget? Kakang Sunan Kali penjan menika kiai. Iya. Lho, ana kiai kok senengane ndalang cedhak tayupan saya-saya nek ana ketoprak. Lho, sampean nonton ngarep dhewe. Beda nek Sunan Kudus Japar Sodik. Bedane nggon ngendi? Ipat-ipat anak putune Japar Sodik. Aja nganti cedhak ketoprak nonton ketoprak. Mergo ketoprak kuwi karam, cedhak kuwi maksiat. Masya Allah. Lu ngomong ngono kok ora ketekuk ilatmu. Lho, aten napa ate? Ipat-ipat aja nganti anak turunmu cedhak ketoprak. Saya kok nonton Apa ketoprak. meneh nonton ketoprak? Apa meneh kok ngrasakno duit ketoprak? Naudzubillah min dzalik. Aku tak takon ya, Gus. Nakono sing angel aja sing gampang. Lho kowe kok loreng-lorengan kaya ngene iki lho lah apa iki ning kene iki? Ngetoprak. Lah iya. Iki lak beda Kakang Kali. Golek SPP-ne anak. Ngono lho, Gus. Nggih, Tak pripun? kandhani ya. Wayang ketoprak Tayuban. Kuwi kena diarani tontonan. Nanging sok kala mangsa tontonan uga kena kanggo tuntunan. Ya ana. Sok kala mangsa tuntunan bisa dadi tontonan. Nah, perkara iki sampe iso mergekke lho ya. Ayo mesti iso. Tuladane piye? Tuladane tuntunan sing dadi tontonan. Niate saka ngomah arep nekani pengajian. Nanging bareng wis tekan nggon sing dirungokke, sing digatekke iki ora ceramahe kiyaine, malah padha mojok dhewe-dhewe, padha ngrasani tanggane. Iki Tuntunan sing dadi tontonan. Lah sing loro mau. Tontonan sing bisa diarani dadi tuntunan. Lah iki Tuladane wayang utawa ketoprak. lho kok wayang ketoprak kok ana tuntunan iki manggone ning Wayang kuwi digambarane menungsa urip ning alam donya. Dalang kuwi sanepane sing mbau reksa utawa sing maha kuwasa ngubengake jantrane menungsa. Wayang ketoprak mesti ana lakone. Iya. Sing tumindake angkara pungkasane mesti nampa pidana. Iya. Tanpa bedane uripe menungsa ana ing alam donya. Sing tumindake ora bener, mlakune nyebal saka angger-anggering kautaman. Besok ya bakal nampa bebenduning Gusti Allah Taala. Kakang Sunan Kali, Kepiye? kuwi mung tembung sampeyan mbela awak sampeyan merga seneng ketoprak karo sing jenenge wayang. Apik eleke menungsa, bener lan orane sing ngiji dudu sampeyan. Ning kabeh kawula sing ngiji. Lah kabeh kok gumantung nyanyi ape. Niate nonton ketoprak iki jupuk lelakone utawa lakune sing apik ayo bareng-bareng dienggo, sing ala aja tiru. Inama akmalu biniat, kabeh gumantung saka niate. Kok tak takon karo kawula. Para sedulur-sedulur rahimakumullah. Iki sing bener, sing kutah, apa sing ireng? Bener ireng apa sing kutah? Walah, diantere arek bener sing ireng arek. Lho masalah karo iki apa lek Dik? Kok kowe ora gelem dirani aku iku.
mulane sok menah iki aja gampang miji karo liyan. Jalaran apa? Nek kliru nggone miji mengko ndadekake ora bener. Lah saiki kok kadingaren. Ora biasane kowe kok teko nyang Kadilangu. Kakang Sunan Kali, ngantos kula teko teng Kadilangu siji gawe loro gawe. Sing sepisan, aku silaturahmi. Anem karo sampean. Alhamdulillah nek isih eling. Sing angka loro bakal paring kabar. Kabar apa? Yen Demak wektu dina iki geger. Demak kok geger iki gegere Demak iki perkara apa? Perkara ana bupati sing jenenge Tunggul Wulung sangka Panarukan sing sedya mbalela mengkang pranatan ing Demak Bintoro. Sing mbalela wong Panarukan. Ya. Mung sak kadipaten. Nah, lho wong mung sak kadipaten kok wani merangi negara Demak sing sakmene gedene. Iki kudu digoleki apa to jalarane. Tak gambarake kaya ngene. Wiwit negara Demak ngadeg. Iki kabeh para ulama padha ngepinginake dadiya negara Kimbal Gatun Toyi Batun Warobun Kufur. Bener ya. Iya. Nah, kanggo mujudake negara Kimbal Gatun Toyi Batun Warobun Kufur. Iki cagak papat kudu jejeg pendane wong gawe omah. Sepisan adile para umara. Para pemimpin. Keng angka loro elmune para ulama. Keng angka telu punggawa negara sing ora seneng nduk wetenge dhewe. Keng pungkasan dongane fakir miskin. Sepisan pemimpine yen wis adil, kawula bakal ngrasakake tentrem. Angka loro ulama mulangake ilmu keng manfaat utawa keng migunani. Keng angka telu punggawa negara iki aja seneng numpuk bondo, aja seneng ngrekasake kawulane. Yen kabeh wis bisa lumaku kanthi becik, insyaallah dongane wong cilik iki makbul. Gampang tinampa dening ngersa dalem Allah Taala. Nah, mula kanthi kuwi perkara iki ora kena disalahke wong-wong Penarukan. Semono uga kosok baline. Wong Demak uga ora bisa diluputake. Ora ketang kapitayane wong Penarukan lan wong Demak iki beda. Nanging mergo punjering pemerintahan ning Bintoro Demak kedunge ulama mula kanthi kuwi kudu dirembuk prayogane kepiye. Nah, Kakang Sunan Kali, piye? Apa sebabe balelane Panarukan Tunggul Wulung aku kok teko ning Kadilangu? Iya. Mergo ana sambung lan rapete karo sampeyan. Lho kok bisa kowe kandha kaya ngono? Ngene Kakang Sunan Kali. Tunggul Wulung nganti balela iki mung pengin balekke kajayan ing Majapahit. Mergo Tunggul Wulung biyen kuwi kalebu andane Brawijaya. Nah, nganti Tunggul Wulung wani balela mergo ana salah sawijining kawula ning Demak sing wani dadi dalange. Kowe kok bisa kandha yen ana kawula Demak sing dalange wong Penarukan banjur dalange sapa? Apa sababe tau kandha ana dalange kalebu saka guru ning Demak ya? Mergo Tunggul Wulung kendel kuwi ana dalange ora liya ya saka guru ya wali ya kiai sing tos turun Majapahit ora ana liya ya sampeyan dalange. Sek. Kowe kok waton dakwa mongko dakwa tanpa bukti iso diarani fitnah. Nggih. Mongko fitnah kuwi luwih kejem timbangane memateni. Terus banjuran kowe ndakwa karo aku dadi dalange wong-wong Penarukan. Buktine apa? Ah, ngeten. Buktine Tunggul Wulung balela. Nah,
Dasar kula kok ndakwa sampeyan sing dalangi. Ya. Merga niki akeh para wali loh ing Demak cacahe 9 Ya. sing beda panemu sing ora cocok kabeh prangatan kuwi mung sampeyan tuladane sangka segi ageman wae sampeyan wis ora gelem cocok padha karo wali kula ing Demak. Kuwi pawadane. Ah, nggih, Mang Sawang Kopi. Oh, sampean surjan yo ireng. Jare yo ireng. Blangkon yo ireng. Lho, ireng kuwi tandha maksiat. Lho sampean iki jane wali kok wong nyulah kodhok. Beda nek Sunan Kudus. Jane nggon ndi? Oh, jubah putih. Jare iya putih. Ubel iya putih. Merga putih kuwi tandha kesucian. Putih mertandake yen suci. Ya. Nek ngono kowe lali. Lali apa? Ana dawuh sing unine innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Ya, sak temene awake dhewe besok yen mati, yen suwenane ngersane Gusti. Iki sing dipirsani dening Allah ora sandang penganggone senabang, ijo, kuning, putih lan liya-liyane. Itu bondo donya sing akeh ora rupa bagus utawa ayu dudu. Walakin kan dulu ila kulubikum wa amalikum. Nanging sing dipirsani kalbu utawa ati lan amal kebuciane nalika urip ning alam donya. Saiki apa gunane sandangan sarwa putih? Emas kaping kemudian bondo donya tumpukan. Yen wis ora gelem rukun karo kancane. Monggo Islam ki rahmatan lil alamin. Ora rahmatan lil mukminin. Islam ki rahmatan kanggo alam kabeh. Arep wong penarukan sisa Laskar Majapahit kang dienut kuwi kapitayan Sinuwun Prabu Brawijaya. Iya aja dibeda-bedakake. Turto. Cakra manggene. Nalika semana pun jering pemerintah negara Majapahit ngasta Sinuwun Prabu Brawijaya. Mubah musike kahanan. Negara Majapahit brubuh nganti Sinuwun Prabu Brawijaya kersa kaparas rek maneh. Saknalika lila nguwalake negara Majapahit nglilani punjering pemerintahan Islam ana ing Bintara Demak. Sapa sing maras, Gus? Sapa sing Islamke, Gus? Sunan Kalijaga. Lah yen kowe kelingan dene apa kowe kok ndak waku ngrajani wong penarukan? Akan Sunan Kali. Piye? Kedung jero iso dijajaki. Isi atine menungso sapa sing ngerti. Nah, Terus aku percaya marang tembung sampeyan nek ora njalangi wong panarukan ana syarate. banjur syaratnya apa? Yen sampeyan gelem sumpah nganggo asmane Allah Subhanahu wa taala, aku lagi percaya karo sampeyan. Lho ngaku iki kulino nyumpah wong malah kok kon sumpah. Karo sampeyan nek gelem Berarti yo ben percaya. Ayo ah. Ya wis tak legani karepku. Hak demi Allah, aku ora dadi dalange wong penarukan. Nek ngono aku percaya karo sampeyan. Waalaikumsalam. Arep Assalamualaikum. Sitok botahe teko botahe mati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngene kok. Yo San. Nyamak, Iki dawuh. kok bebarengan lawan kadang-kadangmu karebet penangsang. Iki ana apa kok gawe kagete wong tuwa, Sih, niki mau kula lekas saking Kasultanan Demak, nanging
sapa? Penangsang piye le? Pandom teng nyolong dumateng Ratu Semenanjung sampun kula pikut. Wis kok cekel sang. Yen tok cekel ge napa ra kok gawa mrene. Sampun. Lah ngendi malih? Karebet. Malene Karebet. Karebet. opo balene sang. Malinge sapa sang? Karebet. Karebet maling. Maling bajingan gento. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, Bet. Bet. Walah tonang. Kok kowe dadi maling to, Cung? Aku krungu bledek yo ora kaget. Krungu bom ning Israel, aku ora njomblak. Ning bareng aku krungu kok Karebet dadi maling. Sanalika ketir dadaku ngewel sikilku. Bet. Kowe mbiyen kira nyantri ning Kudus to, Bet. Apate kanggo akal kowe minggat saka Kudus, tak kira kowe kuwi golek paguyon sing luwih apik. Tuladane ana ing Ampel kae bibit kawit wiwitane kabeh wali lunga. Kuwi apik, Bet. Ning Gondang yo apik. Nek pengen gaul kurang adoh ning Cirebon kuwi yo apik. Nek kowe bingung golek paguron, balik Bet ngalor ngetan ning Panti Kudus Kiyayine Jo. Ora nek kowe Bet meguru kok kesasar kowe. Meguru kok ning Katilang. Nanggone ning desa. Apa kowe ora kuat parengon? Adol Pawarto. Sapa kiyayine Kadilang, Bet? Kiyayine kuwi bekase gento. Bekase bajingan. Ibarat woh ora bakal tiba adok sangka wite. Kowe kuwi woh tiba ana ulere. Mbok menawa lho ya, wite tambah gambi kok ulere. Sang aja cekak-cekak ya. Nak ketularan maling aja adoh. Ngomong kok anggere gambleh ae. Apa lah? Sing ngomong uwah tiba ora doh kowite sapa? Sing ngomong aku. Uwah tiba saiki mesti adoh kowite. Contone woh klopo. Lho kok iso? Ati boe woh klopo mesti ning pasar. Nek kuwi beda. Kok iso disuri truk karo dene. Kowe kok nyalahke Karebet mergo kleru nggone ngaji. Mergo ngajine ning Kadilangu. Kiyayine dongkolane gento, dongkolane bajingan. Aku tak takok, Jek. Nek takon sing angel aja sing gampang. Sing diarani dongkol iki apa? Leren. Ya bener lho. Leren. Cara menterenge mantan. Mantap. Nah, iki lho muridku. Nek dongkol lurah, Leren dadi lurah. dongkol camat, Leren dadi camat. dongkol santri, Leren nggone nyantri. lah nak dongkol maling. Leren nggone maling. Nah, leren gone maling gelem tolabul ilmi, gelem ibadah, gelem nindakake syariat, gelem ngaji. Dadine apa le? Sunnah wal jamaah. Kaya sapa? Panjenengan. Alhamdulillah. Nanging nek ana santri kok leren, santri kok ndongkol. Wis lali ngibadahe, wis ora gelem ngaji, ora gelem nindakake syariat, ora gelem tolabul ilmi. Dadine apa? Bajingan. Kaya sapa? Guru kula. Aku turu ane. Batot. Coba gawe ya. Ora maido nak murite karo gurune padha wae. Penangsang, Nggih. Karebet didakwa. Nolong Ratu Semenanjung. Nggih.
Pradata iki ora bakal iso ngadili yen syarat-sarana ora genep. Monggo pengadilan iso ngadili perkara yen siji ana pandakwa, loro kadakwa, telu bukti, papat saksi. Pandakwa sing dakwa sapa? Kula. Jos. Kadakwa cetha Karet. karet. Buktine Ratu Semenanjung. Ilang. Banjur seksine sapa le? Kula piyambak. Mbok seksene dhewe. Nggih. Sini kaya. Tak sekseni dhewe. Terus Apa Kakang Sunan Kali? aku tak takon. Takon Kakang. Ning pengadilan ana wong dakwa kok ngerangkep dadi seksi kisah apa ora? Sah. Sah. Al-Waqdu Dainun lho ya. Janji minangka utang. Ah, yen kaya ngono, ayo bareng-bareng do suwaning Demak. Aku yo arep nyuwun pengadilan. Karena Betson nggih. Aku sing arep nyuwun Lah pengadilan. perkarane apa? Lho kadilanmu iki geger, Dus. Geger ana apa? Aku duwe santri wis mlakune pincang, rupane elek, delalah meteng. Meteng. Lah sing metengi sapa? Kowe, Lho, sik. Kakang sekali. menapa? Sampean dakwa kalian kula tanpa bukti fitnah lho. Buktine santriku meteng. Lah sing dakwa aku. Iya, Sing dakwa sampean. Heeh. Saksine sapa? tak sekseni dhewe, Dus. Ora sah. Tidak Hah? bisa. Dadi aku ndakwa tak sekseni dhewe ora sah. Ora sah. Yen kaya ngono penangsang ndakwa karebet, disekseni dhewe, pengadilan yo ora iso ngadili. Disahke mawon. Disake. Sake. Nak disake gurumu ben diremason ning Mboten pakunjaran. napa-napa, mengke kula sing glono. Sik sang. Omong kunyar-kunyar. Pripun? Nak kerebet kumbiang dadi maling sing ditolong wis Semenanjung Nggih. entuk Partisara dadi Nggih. sultan. Nggih. Lah nek aku Malah kondang. sultan piye? Lah niku santri pincang doyan sampean. Metengi santri pincang sisan harga diri Disake apa ora? pun batal mawon pengadilan ora disahke niku. Yen kaya ngono perkara iki durung ana kerampungan. Mula kanthi kuwi kabeh para wedrak kalebu sira penangsang lan karebet. Sapa wae kang bisa siji ngluwari bandane Prabu Semih Penarukan. Angka loro ngundurake Ratu Semenanjung. Mengko bakal tak suwunke ganjaran ning ngersane Kanjeng Sultan. Kula yang sagap. Assalamualaikum. Jelas kanan pamatan dari tanah jas. Banyu mili pandungane wong tuwa. Aja rusak rusuh ndak suruh kanten iki. Nyuwun pamitan. Tambahin tangan. Enak nyuwun pertemuan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya mak, hadirin. Yen kaya ngono ayo bareng-bareng suwaneng ngersane pamanmu Sultan. Ayo, Mbak, ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.